Menika bagus Ahmad Abdul Yusuf jalur tanah saking panjenengan Guru Hajah Nur Aini ingkang kapandhaken karya Loro Ayu Nova Putra Amalia atau Putri Kinasih saking panjenenganipun Bapak Suyanto sekali niki nyuwun tambahi donga pangestu wonten sagung para tamu sinedhar kakung kaputri ugi panjenengan putra temanten kekalih kali sing sambi para awi ya rabbal alamin. Kawis dengan sedang ponsel penyanyi saripit apapun ringan engkang salajengipun putra temanten putri hambalang bantal pring temanten kakung ingkang kawastanan Gondang Asih semangat inggih putra temanten kakung hambalang bantal pring temanten putri ingkang dipun wastani Gondang Untur. Punawata ujung liwat di ipun bantal dumandos saking suruh ingkang tinemuros lamun Cinandra Bendra rumah lawan urepe namun dinggih tunggal rasane kawis dengan siap monjo pinanganten putri kami jini ampeanipun putra temanten kakung pinangka pratondo bektine garwa tumrap garwanipun ingkang kakung nyuwun tambahi kula pangestu mugi sirat monjo pinanganten saking panjenengan mangga wonten ing bebrayan agung saged dados warga ingkang saking mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Paripurna pinanganten putri kami jiki ampeanipun siap monjo pinanganten kakung Kulih ingkang salajengipun pinanganten putri kajenengaken Kulih sedherek panjenengan Bapak Suyanto sekali Bumi Maratoso boten kendhat nyuwun tambahi pandonga pangestu panjenengan putra temanten kanthi sumrambah sampun bayanipun ugi anggenya anggap jono wonten ing bebrayan agung tansah naringan rahayu rahayu kebiri sambi kala amin ya rabbal alamin. Kawis dengan sekalian sebenarnya putri sebenarnya wonten sangadening putra paringan datang terpasta. Kawis dengan sekalian sebenarnya sampun sebenarnya siap-siap ingkang samangke kumunten sinebah sindur awarna gula klapa Kemangan kali kawis tinggal sampun sinebah sindur awarna gula klapa
Ingajeng njenenganipun Bapak Suyanto Dene panjenenganipun Ibu Maratusolehah ingkang tansah agung urip mugi saged handayani dhumateng putra kemanten saringgih. Dumugi ujian ingkang kinujudya kemanten saringgih pulya kalenggahaken wonten ing sasana wisuda tama. Sagung program sinedang kagum putri-putri berbahagia dikanturi dari Gusti Kang Agung tambah juga pangestu saking para trisepuh para lenggah sedulur kagum rahmati lampahnya dicara adat Widi Widodo panggih putra kemanten saringgih awis dengan wilujeng tebih ing sampurna. Amin ya rabbal alamin. Dengan selanjutnya kunjung dumateng kadang besar seterusnya kepareng lelenggan wonten sak kanan kiripun putra kemanten sami. Dengan selanjutnya